Nggih niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikei Bagor brand terus lho. Kaya apa ta wujude iki kaya ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo meng kari mblerek sithik terus ora. Jenengan mau ketake ngene duit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Nane ya paling ming juga kon saweran mau to. Matamu weruh ora iki lho. Apa to? Wis bukaan tas. Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki ki lho, kah banget lho. Ora nganggo dit mau to? Tuh adake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon kei sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sentuk amplop kok dadak akei. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Lah, Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu akeh lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi akeh yang do meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Kae Prastiwi gedhek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lho, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi Jokowati. Piro? Wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi cengok kene Mas Grobak. Dadak benakke sik. Oh, kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Iya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku kok apik ora apik mesti ming 20. Ora wis ya, iki 20 iki keke wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep pireng kowe. Iya, wis kae. Wis sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Iya. Lumayan 50. Nah iya. Nggih bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane nganggo. Ya nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki ming mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Swidak nek ora payu don kene ya, Bu. Iya. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur ya 200 ning nirokke cengkokku lho. sing endi? Ayo ki engko lingsir yen Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem Lingsem iki apa? lingsem yen ke
mutan. Ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku nafasnya cekak ya. Ayo, ora urusan aku pokoke gerunge. Lingsem yen kemutan. Dipedhot sithik ra kowe. Ora, pedhot sithik kagol koyo. Aku ra iso nek dawa-dawa. Amah. Sithik to. Gah. Sithik. Emah ku senengane kok meksa to. Lah aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Iki lho. Ya padha muni tekan wae. Lingsem yen kemutan. Salah. Lingsem yen mutan. Nek nganggo mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Lah piye? Aku uri. Kowe nek kowe aja mandek, nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Suwe-suwe. Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok. Lah ora bukan programmu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku Nganggo mandek ning kok. butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak keruk wedi gak. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sadurunge dadi jinten rak keruk wedi kali Praga kae. Oh, karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake semono to. Kerubyu. Terus nyilem blubuk. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne iki gluwak. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo Tin? Ajeng gawe kamar e, Pak. Mesake gawe kamare kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Kerubyu. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun mengke ndak ilang. Kok ilang? Dikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora mau. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gak. Iki lho tak cepake. Moh gak. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayo maju ya. Pak, pundi, Pak? Ngene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Saya kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning iso apa-apa tak ikhlase wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu cambanjen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltut. Ala sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngopo? Nyatuti ndekku barang. Dadine aku meli duwe mobil kayak iki. Adine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catuti iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok
nyatut-nyatut yo. Jenengan dadi celeng bareng to? Oh, nyeronggot cengelmu. Lah, mau muni piye? Njaluk tak seronggot ya kene. Kan iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jatilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa njaluk-njalukan duit. Lah ngapa? Tak tekor. Ora wis nyo. 200 kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Lah, Kene. Oh, dosa kowe. wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange ditenono. Ngapa ta? Karepmu aku sing ora omong werna-werna. Ya ben tak apa-apa. Wis nang tanganku ra entuk bali. Wah, lah Cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji digahno kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Iso nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Go nyeleng. Ora nang kasijan. Yo mangga. Lingsem yen ke ngono kuwi. Ayo cengkokmu wis tak apalke. Ora dang mantuk-mantuke. Ayo swara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur ki ra ana. Ya ono wae. Hei. Ya. Neno. Sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 e Kene bisa. pendak dina cerewet biar ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Pancen cinden sing rusak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbu kamu. Bajing moto, ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ing gubuk asmara Ya. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. yen liwat aku
Monggo. Nggih, bapake wae sing nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyawer to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Iya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah, tadi kalau nggak nyaut nggak dapat Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih, Mas. Mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek karep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Iya. Wah ya lumayan untuk pendapatan nis. Sesuk ora keruk wedi. Heeh.